Ayo kita sekarang menyanyikan lagunya yang nuansanya halus apa yang kasar? Gimana? Di sana apa? ya? Apa sayang? Ah? Tresno tekane mati. Tresno tekane pati. Tresno tekane mati. Mati toh? Ora enek pati. Pati iki kono Jepara kono. Pati kae. Lah ya pati toh. Lah ngomong apa? Pati toh? Pati, jenenge pati lah. Lah pati kan pati ning Jepara kono kok. Piye to kowe iki disalahne ra gelem ya. Yang sebelah sini minta apa? Apa? Apa, Bu? Aduh, Pak. Masa aja sore njaluk lencong, Pak? Kok iso lencong? Lemong. Iya, kuwi. Lencong telah. Napa, Bu? Napa, Bu? Jambu alas. Ayang-ayang. Ya Allah. Wayang-ayang. Ayang-ayang. Masalah sini lencong dan Yang di ayang. sebelah. Yang sebelah sana. Menang ora? Ngomongi gentenan. Ngomong ae dia. Yang di sebelah sini minta apa? Ayo, ayo. Kunci Inggris. Oh, geriges. Oh, geriges kok kunci Inggris. Karepmu aku kok apa seneng karo kowe iki kan. Hah? Karepmu kowe aku kok apa seneng karo liya-liyane seneng aku ra seneng. Lah nyapa? Lah kowe mang roh kowe pipis ning dhuwur kono mang daleme Pak Rosid. Heeh. Kowe pipis bareng ngono aku to. Heeh. Cibuke kok dikane ndi? Loh, ora nek ciduke kok. Kowe berarti pipis pertama bareng ngono aku mang cibuke ya ora nek. Ora nek. Pah modar aku. Lah iya, Pak. Lahmu cawi piye? Loh, kan gawe semprotan kuwi to, kok disemprotne jus ngono. Kowe ngerti bareng aku MC desa tak kandhani we. Iya, Pak. Bareng tak curne wayahe ngresiki to, kaya cawi to. Tulah-tulih anak Iya, Pak. anak cucusan ora ngerti MC desa le. Ora ngerti lek wi mau banyu. Ora ngerti lek Ya, banyu. terus. Terus bareng ngono aku munggah kan anak buke apa jenenge? Arunes jedinge kan semene ngaten to. Heeh, Akhirnya aku munggah. Terus. Tak cekel-cek, Heeh. tak celupne. Apa nih? Kuwe. Apa nih sing dicelepne apa nih? Engko tak WA lho ya. Tak WA. Ya ora iso kok aku wani jelasne kudu wani dudui. Manuke. Manuke sapa? Manuke Pak Soleh. Kok iso manuke iso? Ya aku sing Lah pipis. jare sing pipis sampeyan dadi teko Pak Soleh bareng. Bar ngono Pak Soleh. Walah, kamu ndak tahu ternyata itu shower. Terus akhirnya mbok anu Tak nek WC celupne. ya gila nih jam. Ya piye lho kan itah ranak Rusuh. cibuke lho kan. Ayo. Ayo, monggo pinangkane pamundutan bapak ibuke. Lagune Betul? pelampiasan, Pak. Mboten sidos lewong. Masya Allah. Sido Subhanallah. rondo. Wah, Ya. masalah. Oke, ya. Oke, siap. Mangke dipun panangke pinangkane setunggal pokok sawi. Ayo, dirikan. Ya. Lanjut. Ayo, Mas. Loh, piye to? Loh. Ngene iki mayangkara nandang cak-cek ngene iki. Ra seneng aku ngene iki. Itu kan tak kandhani kan. Tak kandhan. Sampai karep nyanyi apa cacah bingung lolok Lah kabeh. kok lek wis ngomong to, Mas? Oke banget langsung kok Terus pilih lo apa? tekane mati, lewong, pelampiasan, tegeriges. Ayo. Iki ditutuk bareng-bareng maksud kuwi. Ya duduk bareng-bareng jalan ya. Aja Mas lambene sita Mas. Satu. Mas. Aja Mas. Ya. Aja Mas guyon. Pak Kampret nyapa to? Aja ngono. Kowe elek-elek kayak tau gambui kowe lho. Bopo kampret. Luar biasa. Dari sama Bapak Kampret? Walid Kampret. Itu Walid. Miken Sayudin tak boleh. Tak nak lah. Tak sosis nak Walid lah. Bayu. Sama kampret ya. Ayo, mangga. Cah cilik-cilik mau guyu jane apa genah? Wah. genah Aku sih, ngomong Wak. sosis Walid layu lah kok guyu bianter ya. Nah, calon kurbane kono. Aja ngono, aja muni ngono, Gus. Ibu-ibu semangat nggih wonten mriki nggih, Pak Bu nggih. Luar biasa matur Mas yang belakang. Semangat C selalu. C. Ayo C dulu. Iki lho. D Mas, D. Bocah iki. Utuh. D. Bocah iki. Ini adalah novel dari Likan Mas, Saliri. F. F. Heeh, F. Kita tampilkan satu lagu dari Likan Saliri Mayang Kara. Sampur Story. F Mas. Sabar tuh.
mesak-mesak kan iki bocah. Jreng ngak ngono. Jreng ing aku nyanyi apa Mas? Ayu kok. Gedene cintaku luar biasa. Tangannya semuanya diangkat dulu. Mojokerto. Walau kadang gawe aku kalarang. Ayo, Bu. Apa wae tak Tangannya yuk. 1, 2, 3. Yuk. Tresno tekan matiku mung sampenya. Rama muntire leku berjuang. Kudu dadi siji ora urusan sampai pada tujuan Tuhan mohon izinkan. Tepuk tangannya mana yang di sebelah sini ya? Spesial untuk mempelai berjuang. Ada Mbak Rivina dan juga Mas Raffi, terima kasih. Terima kasih. Luar Semoga biasa. langgeng, semoga sakinah mawaddah warahmah, semoga cepat diberi momongan. Terima kasih buat mempelai berjuang. Pak Rasid Baji Rosi. Kita cita-cita Permainan Campur Sari. Aku ralilo bisa marang sliramu mergo omongan dadi salah paham janjiku tak pateni ning jero raga iki supaya tansah kelingan sliramu. Nyanyi bareng. Bersembahang Peluang Abadi Group. Agama Salam, terima kasih. Asik. So. Ayo kan. Ayo kan. 1, 2, 3, 4. Kedene cintaku luar biasa, jelas paling
Tepuk tangannya untuk Niken Salidri. Itu tadi speednya masih kurang kenceng sih. Temponya kurang kenceng. Rumangsanya aku itu temponya itu masih sedengan itu. Jaluk ditambahi pirang kilometer per jam. Hah? Berapa kilometer per jam? 360. Kelas GP, Cok. Tapi sebelumnya karena saya sayang samamu, Ya. saya perhatian sama kamu, maka dari itu saya akan elap sedikit saja, ya. Kenapa kok sedikit kok nggak banyak aja? Kenapa kok kamu makan? Gimana Gini, no. rasanya? Wong ayu, artis terkenal, ngendi-ngendi kenal, ya tak? Ah. Nyapa lo mas? Tak kira lek wong ayu ki kringete Manis. manis kaya wonge manis ngene. Bae kecut banget kan. Kecut. Iya. Ngelokne aku kecut. Enggak. Lah emang Bos. ambune sampean dhewe kayak apa? Badak. Iya. Hah? Ambungan lah. Ambungan lah. Kang, aku tidak usah mencium kok aja loh. Sampean ki